ben apa-apa. Oh, nggih kok iki kagem Mbak Tatinnya. Mburi iki tulisannya kagem Mbak Tatinnya. Oh, lumayan. Bangane ilok kedus. Adake pemulung. Ora kurang ngarani kok. Ayo ditembangke. Waduh. Lumayan. Apa sing tak unjukke iki apa? Napa? Sinden wis ngadeg kok ngunjukke ngene iki. Ini bodol ya wau bodol. Ah, mulane ora turu. Sing turu mripate bodol ngisor. Ha cenanangan kok kowe. Ya sing turu mripate kok sing bodol ngisor. Lah mboten ngerti. Apa ngisor ya ana mripate? Timbilan lho. Timbilan sapa sih timbilan? Wis meninyah ora sida dikeke. Ah mau tak kei to nyak anu. Ya iki beda, mau ya mau saiki. Wah, jan wis. Pet. Rumansaku kok kaya duwe sinden ama wereng to iki. Nang grogoti tegele ra jamak-jamak. Ayo wis ben apa-apa. Oh, nggih kok iki kagem Mbak Tatinnya. Mburi iki tulisannya kagem Mbak Tatinnya. Oh, lumayan. Bangane ilok kedus. Adake pemulung. Ora kurang ngarani kok. Ayo ditembangke. Waduh. Lumayan. Apa sing tak unjukke iki apa? Napa? Sinden wis ngadeg kok ngunjukke ngene iki. Ini bodol ya wau bodol. Ah, mulane ora turu. Sing turu mripate bodol ngisor. Ha cenanangan kok kowe. Ya sing turu mripate kok sing bodol ngisor. Lah mboten ngerti. Apa ngisor ya ana mripate? Ayo dibawani kadung tresna. Nggih. Iki sing kurang siji lho iki sing diaturake reng. Apa? Lho, liwong. Weh, mengko nganu wae liwong engko kabeh sinden ngadeg. Oh iya. Bar iki kok liwong. Oh. Dadi liwong atiku. Nah. Liwong tibake gara-gara ora masalah. Yo. Rino wengi. Yo, sing apik. Rada adem. Ayo nggo kemul. Krukupan dikrukupi sak sirahe. Mengke kaya maling. Kaya wis maling nek kuwi. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra. Ya ora ketang cakepane iki ora jumbuh karo sing nembang. Lah napa? Ora dahar ora nendra ora mungkin kowe. Ket sore mau wis ngemil wae kok. Ben ra ngantuk e. Nyatane ya merem mripate kok ora. Jan ngayal tenan kok matane iki. Matamu. Culek ya. Tanpa aku dadi kelingan. Ngapa kelingan ngapa? Jenengan niku? Aku ngapa? Kula nggih story meni ra iso turu, jenengan komentar diculek wae. Dalange gentenan gawe story. Kok ra iso merem ya culek wae, culek matamu. Genti nesu ra. Ya men. Kuwi jenenge uri. Ora urik kok ya. Aku ki ra iso turu tenane. Wis bar mayang ra iso turu ki rasane emosi. Aku ana sing komentar kaya ngono. Kok arep tak jangkah. Waduh. Lah ngapa wong aku ya dunekke lho. Lah ya ora apa-apa. Kok duneke genti ora gelem. Pimpinan ngonekke anak buah iki biasa. Nek anak buah ngonekke pimpinan. Oh, tak naik cap saka nggone mantri. Lho. Cap napa? Ayo cap nganu grup Bahwa kamu berani dengan pimpinan itu harus diskors, ora kena mangkat wayangan seminggu. ya ora apa-apa malah ane turu ngomah ngeloni bojone. Tenan? Ya tenan. Asli? Asli. Oke. Ya. Wis ben. Nah, tak layangane sesuk. Kok layang kangen kok. Kangen to sapa?
Iya, Mbok. Iki GR ora. Aku nek gelem kangen ya karo artis. Sapa? Prastiwi. Mangane wonge. Kowe apa-apa mangan dilokke turu dilokke. Lho, ayo kae jleng. Mbok ya alon-alon nek kecokot malah. Nah, ora apik. Nah, kalem ngono kok. Selak dijaluk sapa? Wong Tatin lagi nembang kok. Padahal aku sak njaluki panganan. Aku rumahmu ora ngerti po. Ayo mangan tau tok gogohi. Nek njaluk ontak. Ya ora le ngawur ya. Njaluk wis dimplok kabeh kok dijukuk ning cangkem. Jijik ya. Iya. Tanpa tanpa nindra kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra Anoman cancut udu. Ora anoman obong ora. Sok gawe lagu sinden obong ya reng. Sapa sing arep diobong? Kowe kuwi. Lah apa aku kaya Anoman piye diobong? Kok kaya Anoman? Ya ora kowe ora duwe wulu kok. Ora ndek buntut ta? Tok gamping mesti ta. Ora nek ra ndek buntut cen ora, lek nek wulu ya duwe. Oh ya kowe nek duwe dingo. Ben ngopo? Ayo ben apik. Men kaya Anoman. Dinteni le mbeker kok ora mbeker-mbeker. Lah piye nek punyuk wedok le mbeker piye? Beda-beda sing jeneng manuk dara kae nek lanang mesti ecek bok tekur. Nek sing wedok ning jero kandang. Beda-beda lho. Kuwi nek manuk. Ah iya nek wedhus ya beda wedhus lanang karo wedhus wedok iki beda. Bedane? Wedhus lanang mesti ndek. Mesti apik aku mbane wedhuse ngene lho. Urang arep muni ya. Agak aku. Mau. Gak. Men diramake. Nek wedok lek. Nah, beda-beda kowe iso mbedake ngono kuwi. Apa jeneng bebek kuwi beda kok. Bedane? Nek bebek lanang yo wek ngono. Nek bebek wedok yo dok ngono. Kok dodok-dok? Ah wedok kok. Kur ngawur e. Ora ngawur ya, tenan kok. Jero ati kadung tresna Tekek lanang wedoke beda kok. Tekek lanang ya kodhok-kodhok tekek. Kuwi lanang. Nek wedok Kodhok-kodhok cewek. hah? Kodhok-kodhok cewek. Ngono wedok. Kur sesuk ngawur ya Bagong. Ora ngawur tenan mbok rungono kowe iki senengane. Nek tekek anu cecak lanang ya cek ngono kae. Nek tekek anu cecak wedok ya ngono. Apa piye? Piye mau piye? Rasa dibaleni. Ora Wong iki nek penangkapane surat ya justru aku ki penasaran dibaleni piye mau iki ketek salah krungu aku. Hah? Salah krungu. Nek cecak lanang cek. Nek wedok Cek. Wedok ngono. kok Rada rebel.
Jadi iki nek dadi cecak menine ngono ki ya. Ha iya. Sinden-sinden iki lho. Ora mesti. Kok ora mesti? Ora mesti. Ya nanti ngono, nanti ngono ana. Ana sing siwa-siwa. Siwa-siwa dengkul. Siwa iki sapa sing siwa? Ora ngerti. Kowe kuwi. Iki wis rampung, Pak. Urung. Neno tan liya hamun sliramu satemah lara asmara Ngapain kok len dodok ngono iki? Mbuh tanganku iki gak iso ana perubahan ya. Apa to? Aku anggere muni dodok. Ngono kan. Ngono ya angel banget lho kaya wis tangane ngancing. Nah iya. Awas wi nek gak keselen Kowe lho. kualat karo sik mayang mau awan. Sik mayang awan ki anggere dodok. Sok geguyu biyen. Masa nganti ngono? Sing mayane sok digeguyu tak guyu. Saiki aku kualat dhewe malah ora iso. Ha iya. Apa ora ngejengat ngono ki? Ora, aku ora tau jengat kok. Oh iya, mergane gula kok ya. Ndasmu. Ayo semari aku sehat walafiat ya iya. Syukur nek sehat ki tegese isih iso dawa le mekarke seni. Ha kudune iki anak buah iki do ndongake sehat. Malah do ngomongke disebar-sebarke mrono-mrono. Sapa ta? Satapa? Sapa ta? Oh, sapa ta? Tak kira nek satapa ngono. Yo. Soto apa? Lamat wis. Ora soto wis. Ming Jogja Semarang kok soto-sotonan barang. Adi-adi. Ramet tuh. Lamat wis tinggal turuke tekan Yojo kok dadak soto-soto barang. Iya. Lamat wis katon tejane yen mbok Aduh